Para inti pengawasan diwulai kala ting mriki kejiba dados pranata adicara nyuwun pangapunten menawi enten kelinta-kelintunipun atur saking awal dumugi akhir kawula akhiri wallahu muwafiq ahwami thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Muji Syukur sasana saha swasana kawula sumanggaaken. Sallallahu Nabi Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, ahmaduka ya man adalla a'naqal jababirah wa kulla ru'usil fara'inati wal qayasirah. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la hadiya lima adlalta wa la mubaddil lima hakamta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jaddu la ilaha illa anta. Amin Allahumma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli wa sallim ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Al-jannatu wa na'imuha sa'adun liman yusalli wa yusallimu wa yubariku 'alaihi. Amma ba'd.
hadratan ulama al-kurama an-nujaba wonten ngarsanipun para alim para ulama ingkang tansah kita wantu-wantu barokah manfaat ilmunipun saged mangemban kita nyelametke saking dunya ngantos akhirat amin Allahumma amin. Dinangkung panjenenganipun Bapak Kyai Huda dan sa ikhwanipun kang kula hormati panjenenganipun Bapak LPMK Bapak Subadi ingkang tansah kula hormati panjenenganipun Bapak RW Bapak Asep Sumardi panjenenganipun Bapak Takmir Masjid napa niki nggih Al-Ikhlas Bapak Murdianto ingkang kula hormati para rawuh muhibbin datang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang muhibbin anu nggih muhibbin di Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita hormati mugi-mugi saestu angin kita mahabbah datang Rasulullah dalu menika dados pinaksen dados seksi kita anggenipun mahabbah datang Rasulullah sehingga saged anggayuh syafaatul uzma benjang wonten yaumil kiamah amin Allahumma amin. Para rawuh para ibu jadi ngono penghormatan ibu sih ojo bapak sih ya tapi ki mau ora dikai ibu iki sapa bapak tok ayo bunyai ibu RW ibu RT donya nggih ingkang tansah kita hormati muga Kanjeng Nabi wae wis napa niku ngunjuke ibu maringi derajat ingkang linangkung katimbang piantun kakung nggih napa nggih nggih sampai al jannatu tahta aqdamil ummahati. Ora ana swarga iki goleki ning dramane bapake, ora ana anane ya mung apa iku dramaane mung korengen tok. Tapi tenggene ibu niku Kanjeng Nabi dawuh wonten swarganipun. Tenggene dramaanipun para ibu amin Allahumma amin. Niki. Ngantos jam pinten Bu niki Bu? Mengurung munggah wis cakok betah pira jam. Gayane takon padahal nek yo nek wis lah wis ora kuat jam-jaman nggih sak mlampahe sak mangke anggenipun Allah ngersake kula matur wonten kesepanjang mugi paringana berkah manfaat amin Allahumma amin. Al jannatu wa na'imuha liman yusalli wa yusallimu wa yubariku alaihi swarga lan nikmating swarga niku kabeh tumrape wong sing gelem maca shalawat salam berkah datang Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Awit tanggal setunggal ngantos tanggal 12 kurang marem sampai tanggal pinten iki. Tasik kerangan. Kombomo naluri biyen niku ngampe saulan ngono ya kira-kira betah saulan dibanding. Betah nggih? Nah niki aja mung ramungi tok tanggal 12 ning oleh maca sholawat langgengno sak mampune sak keh-keo mergo minangka mahabbah dhateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulyakno dinten wiyosan dalem mergo napa? Memang wonten dawuh afdhalun ni'am nikmatul iman wal islam. Gede-gedene nikmat
niku kapan ana wong kok mati ngrungkepi netepi nikmat iman lan Islam niki. Nanging ana iman lan Islam jalaran lairipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi berarti agung laire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula ana wong kok sampai awit tanggal 1 nganti tanggal 12 ora maca selawat wis geduwen mburi. Saiki wis kadung liwat ya maca selawat dhewe wae ning omah. Karo kelonan. Apa kena Pak yo kena wae kok. Oh ngonten selawat niku teng pundi mawon kok disunahake arep nganggo bojo pipi kanan cipika cipiki ya maca selawat aja sampai ngono lali paling ora maca selawat to. Selawat tetep selawat niki. Temenan. Mergo Allah mawon dawuh tenggene hadis kudusi. Laulaka lama khalaqtul aflak. Jika tidak engkau Muhammad, jika tidak ada engkau Muhammad, niscaya kami tidak akan jadikan cakrawala ini. Apa cakrawala? Bumi langit sai. Kanjeng Nabi dawuh dening Allah. Pertama, nek ora ana Kanjeng Nabi niku ora bakal ana langit bumi saisi. Mula sampai antarane Nur Muhammad dipun damel dening Allah karo dipun damelipun Nabi Adam lete mawon 2000 tahun. Nggih. Nur Muhammad pun didadosno rumiyin. Mula jumbuh kalih tenggene asraqalan anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbahus suduri anta syamsun oleh ngelem satu jalin panjenengan menika minangka surya malah nurun fauqa nuri cahaya di atas cahaya. Maksudnya piye? Apa ning iki ana dhuwur meneh sandhuwure langit sandhuwure srengenge apa meneh cahaya. Mboten maksude niku. Cahyaning lampu paling madengi cah ganteng iki. Ora ana jajal dipatani ora ketok ganteng ya ta? Lah nggih. Cahayaning rembulan paling buah-buahan sing maune kecut iso malih legi. Cahayaning surya sing jenengan meme kotang malah mak biasanya ora arep udan malah do meme sempak jare men ora udan. Wong Jawa niki paling panas iki. Ya. Jalur udan jalur Gusti Allah. Jalur terang ya jalur karo Gusti ana sempak baru dibeme kayak men ora udan ya ora udanan wong ning jero lakang kok. Ya padha karo ana akik wong dodol akik men payu niki lho Mas. Akik kula niku regane larang pun tembas ora ana. Ning pasar rak ngedoli iki kapan dienggo bocah sumben bakal gede. Ya wong cacile bakal gede bener akik jenengan iki dereng. Niku kapan jenengan lamut nek ana udan kae insyaallah ora kudanan. Nanging boten sahabat
niku mbiyen wonten ingkang pun paring asma sahabat Umi Maktum. Piyambakipun boten pirsa napa-napa, abang ya anane mung peteng, putih ya peteng. Ora weruh wong sing ayu ki kaya apa, sing moblong-moblong kaya apa. Ya, sing dhuwur iso lengkung-lengkung ki kaya apa, sing cendhek iso napa? Semok niku ora ero. Ning karena cahyanipun Kanjeng Nabi, sinaripun Kanjeng Nabi, saged iman percaya dhateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Niki karena cahayanipun Kanjeng Nabi manjing wonten ing ragane Ummi Maktum, kasengsem wonten ing manahipun sehingga ngucapaken asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Niki diarani nurun fauqa nuri, niku Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki jane ning donya niku lah ngenteni apa to Pak Bu? Jenengan urip ning donya ta niki? Urip apa mati? Urip. Alhamdulillah. Ning ngenteni apa kira-kira? Ngenteni mati. Ngenteni mati. Kapan wis ning ora wis mati, wis mlebu wis ora wis napa niku jenenge wis pisahan karo donya. Encen bener ngenteni mati. Ning dintani ora mati-mati, dintani rabi sih. Nek payu rabi jangan pun payu. Alhamdulillah cici polo cici ora wani tambah. Dewe Gusti Allah kapan wong iku gelem nyukuri nikmate Allah siji engko bakal ditambahi. Berarti jane sampean pak ditambahi ke Gusti Allah sampean ora gelem. Mula aja nyalano karo Gusti Allah. Nek sampean nyuripi ngono wae kuwi ora nyukuri kok. Nggih. Rabi dolanan akhirnya metu anak. Alhamdulillah. Terus perjalanan ngenteni napa? Ngenteni mati. Ning senajan toh ngenteni mati, kala wau wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jok pisan-pisan mati nek orang krungkep di agama Islam. Jane kon urip niku kepenak. Ning dunya dadi umate Kanjeng Nabi niku kon sing gawe sing kepe, kancane guyu ya melok guyu, kancane nangis jo melok nangis, malah nangis kabeh. Buya karo guyu wis bangga wae. Ora duwe wis petitang-petinding ngono wae. Napa sumbene nek mati ya ora digowo kabeh. Niki nggih mula kudu disyukuri. Lah bisane ayam niku jane penak, Pak. Ora ana wong gontok-gontokan, ora ana sampe bakar omahe kancane, ora sampe ana ngrebut bojone kancane, barang ora ana jane. Angger siji niku wau jenengan niki memperingati lairipun Kanjeng Nabi, sinambi mboten sinambi pancen kudu siji kelingan dawuhe Kanjeng Nabi. Nomor loro kelingan af'ale Kanjeng Nabi, tingkah lakunipun Kanjeng Nabi. Sing nomor 3 penetepanipun Kanjeng Nabi niku kepenak. Hadis niku wonten 3. Hadis niku wonten 3. Setunggal ingkang dipun ngendikake Rasulullah. Kaping kalih Kanjeng Nabi mboten sah ngendika, ning sarwa Kanjeng Nabi nindakaken, sahabat nderek-nderek niku termasuk sunahe Rasulullah. Sing kaping 3 Kanjeng Nabi ora ngendika, Kanjeng Nabi mboten nindakaken, tapi sahabat niki nglampahi Kanjeng Nabi mendel mawon. Netepke niku termasuk sunahe Kanjeng Nabi, termasuk sahabat Bilal nambahi as-salatu khairum minan naum. Ora perintah niku. Nek Kanjeng Nabi mendel mawon mergo cocok.
niki sunah niku wonten 3. Nah, termasuk ingkang kula aturaken wong nggak kepenak Kanjeng Nabi dawuh dipun riwayataken saking Abi Hurairah ngeten, unzuru ila man asfala minkum wala tanzuru ila man fawqakum fahuwa ajdar alla tajdaru ni'matallahi alaikum. Niki jenengan di samping jenengan pun napa niku mulyakno Kanjeng Nabi maca selawat kudu kemutan niki lahiripun Kanjeng Nabi napa niku nganyaraken meneh sing biyen lali men eling malih nggih, sing maune lali men eling, sing maune ya lali. Lah napa niki niku jane kepenak dadi tatananing awake dhewe tenggene keluarga sumrambah wonten ing kalangan masyarakat. Napa ungzuru ningalano sapa sira kabeh ilaman maring wong asfala kang luwih sak ngisore sapa man mingkum tinimbang sliramu kabeh. Sampeyan kita kabeh kon ningali wong sing sak ngisore segi pangkate sak ngisore kae pangkate ngono, aku pangkate ngene kae ji ana sing sak ngisorku neh, aku mung RT kae ji ana rakyate ngoten terus. Sing lurah ya ngono, aja ngesuk dadi camat, disyukuri wae dadi lurah ngesuk mergo ana sing sak ngisore. Nikmat napa nikmat? Wong anggere gelem ningali wong sing sak ngisore niku insyaallah atine ayem ora kembrung. Wis umpama mlaku ngeten iki padune aku men ora bulan iki kan mlaku kira-kira nek jenengan niku ningali ngandhap kalih ningali teng inggil niku luwih slamet ndi kira-kira? Ngandhap nggih niki kenyataan iki jenengan mlampamane dalane kaya ngene nglangak kira-kira napa bejut ora sirahe benjut mergo ndengokke sing dhuwur tapi nek ningali sing ngisor niki segi mlampah di samping lamun teng sana Mbah tambah wis dengokno dhuwur ngalamun pisan niki bahaya. Tapi nek dengokke dhuwur ayo mesti gegeblak, tapi nek wong ngisor insyaallah paringi selamat. Ngoten. Kok wingi kejadian kaya ngono, jane nek wis bayarane wis akeh, rasah gayuh bayaran sing luwih akeh meneh dadi ora kejadian kaya ngono. Iku mergo ngarah perkara sing luwih ora dengokke sing sak ngisore sing bayaran jenengan pira Kang sedina nek nyambuke paling 50.000 ki nek kecekel lah ning kono kok digawe jenengan kok sampai 6 sasi iki jajal ning jenengan yo alhamdulillah lah ngono wae rasa dengokke kae jane kono kan dengokke jenengan ning kanjeng jenengan ki yo ora pati ketok nggih niku jane kepenak kok disyukuri apapun yang ada kita tampi wonten sanipun Gusti alhamdulillah. Wala tanzuru ila man fawqakum aja sing didengokke wong sing sak ndhuwure bojone liwat ayu wah bojone aku tak golek meneh kira-kira wong ki mau diarani wong tok mis ora ngerti tok mis bareng ana wong ayu kecantolngi jeneng bathuk klimis angger ana bathuk klimis ngono diarani wong tok wong jenenge nyotok mis jo niki dadi ora usah
apa sing ana dinikmati syukur rasah donga sing sandu dhuwure niki dawuh Kanjeng Nabi. Mula keranti meringati Kanjeng Nabi siji kelingan dawuh Kanjeng Nabi sik supaya urip niku tentrem wonten ing alam donya ngentosi kapan wektane kita dipun suwanaken wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Fa huwa ajdar kuwi sing luwih apik. Kanjeng Nabi muni ngono kok. Kuwi sing apik. Allah tajdaru ben apa? Allah tajdaru nikmatallahi alaikum. Cik men sampean ki orang remehake, orang ngenyek peparinge Gusti Allah sing panjenengan tampi ijih kurang mawon. Allah tasmen orang remehake nikmati Allah. Jenengan dikai waras alhamdulillah. Dikai loro niku tasih wonten nikmat mboten? Tasih dipun paring nikmat sampai wong loro niku iso nggugurake dosa. Niku purawelase Allah niku. Jenengan diganjar loro ora sambat. Pun Gusti kula tampi Gusti pancen paring jenengan ngeten. Niku sampean kok sabar apa sing dipun paringake Allah dikai loro. Iku lho sampean rasa astagfirullahaladzim ya Allah. Ora usah. Kowe wis gugur dhewe dosane. Amin Allahumma amin. Welase Allah ngono kok. Niki mula siji kala wau niki nderek peringati Kanjeng Nabi kudu kalingan napa dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan kudu kalingan sop apa toh Kanjeng Nabi nasabe sapa lho nek nasabe dhewe ora perlu ning Kanjeng Nabi umat Kanjeng Nabi kudu kenal nasabe Kanjeng Nabi. Yo nasabe Kanjeng Nabi tabu Kang kan rak ngatur ibu-ibu aduh. Kanjeng Nabi Muhammad dilahirke ana ing Makkah dina Isnin Ramas Maulud tahune tahun gajah tahune tahun gajah Siti Aminah Ramani Sayyid Abdullah kan walid Siti Khadijah lan Siti Aisyah lan Siti Aisyah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah ala Yasin Habibillah Siti Saudah Siti Ramlah Siti Maimunah di dunia Siti Sofia dan Siti Juwairiyah dan Siti Juwairiyah Sayyid Ibrahim Sayyid Qasim Sayyid Abdullah Umi Kulsum Siti Zainab Ruqayyah Siti Fatimah Ruqayyah Siti Fatimah Salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah ala Yasin Habibillah Fikum amanim Usman alikum antunim Abu Bakar Umar Walid Sebunim Madinah hijrah kubur Madinah hijrah kubur Ikum pontonim Aku tolib ikum pamanim Abdul Muttalib ikum simbahin Sofia ikum bibi Sofia ikum bibi Zayin Hasim ikum buyutin Abdul Malaf ikum jangkain
madrasah lariane talit niku kranten memang wajib wong mukallaf niku dikenal ke kalih nabine kalih nasabe nabine. Tenggene akidatul awam dipun ulangaken tenggene madrasah niku kranten awal wajibin alal mukallaf ma'rifatu nasabi Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing terakhir mau dengan mirang kilap niku udek-udek si wuri. Nerangno wong Jawa ra ono iki. Engkono niku anane ya bin ngoten tok. Sing ana udek-udek si wuri niku wong Jawa. Wong Jawa kok ora ngerti Jawane. Mula niki kilap niku bahasa Arab asline nek cara ning kene ge poyokan wong kilap ki maknane pira-pira asu kalbun jama'i kilabun ku parapan mergo mbah kilap niku nek cara mbiyen niku memang nek goyak niku nggawa asu lah nek kula ngingu asu ya goyaki tanggane lah banyak ngingu asu lan liyane. Lah kene ngerti carane umpama didilat asu ngerti dikumbah ping 7 dicampuri nganggo lebula sing wong awam ora ngerti apa-apane anggar teko melu. Lah niku ora bahaya. Lah niki dadi asline oleh ku asu anggar ora ning di rumah ngono. Njaba omah kanggo ngingu pitik nggo jaga. Mergo abab niku sing paling wangi niku ora ana liya asu. Ababe kiwan lho, sampai ababe menungso niku jekalah karo ababe asu. Mergo asu iku kamis paling kewan sing paling miturut kok. Mula sampai dengan ashabul kahfi niku wonten asu sing somben bakal mlebu swarga. Asu ana sing mlebu swarga mosok menungso ora mlebu swarga niku ra ya kebang diduduhno dalane swarga ku jek besok wae. Sok Kang nek wis tuwa lho apa umur iku iso ngerti nek awake dhewe iki sik tekan tuwa kon munggah masjid cik mengko sambate memang cek abot kok nggih nggih abot sing kelas kula niku nggih salat kadang ya abote ra karuan nek turun dibukai kadung malah abot turune. Memang abot ning abot niku syariate Kanjeng Nabi mila kanthi kita meringati wiyosan dalem Kanjeng Nabi kita sing derenge saged nindakaken salat 5 wektu mugi-mugi saged enggal nindakaken salat 5 wektu. Sing 5 wektu dangtek. Nah cara sing raja dangtek niku ya dangtek niku ya kadang ora kadang lakoni. Ya jek apik. Sampai Mbah Maimun niku prihatin dateng wong-wong umum mesake. Mergo ndongokke kahanan nyambut gawane esuk sampai sore nek ora iso 5 wektu ya mbok patang wektu. Sampai Mbak Mun ngendika wong Cina ngerti salat kok wong Jawa ora ngerti salat. Lah napa ji samsu cara Mbak Mun iki lho. Ji samsu angkane pira? 2 3 4 iku Cina ngerti salat. 2 niku salat subuh, 3 salat maghrib, 4 salat duhur, asar, isya. Ji samsu. Sampan udut rotok ora sembahyang. Karang ora tau udut ji samsu. Ya. Niku nandake wong udut to jarum super silakan. Ning kudu ngerti ji samsu. Duhur, asar, maghrib, isya, subuh. Kudu ngerti udat-udat kok sampai ninggalke sembahyang. Lah niki dilekno. Nggih.
aja sampai lali karo samsu subuh maghrib duhur asar isya. Lho niki alhamdulillah ngono. Ora iso wis saking wis mbuh. Napa? Saking bingunge, saking mbuh pokoke. Paling ora ya Jumatane. Ngoten. Jenengan sampai Jibril niku ta, Pak? Bu, kita kok ngantuk meni ra? Ayo, kita yo ngantuk meni. Sampai Jibril niku lho kepengin dadi umate Kanjeng Nabi, lho awake dhewe dadi umate Kanjeng Nabi kok bosen. Ojo bosen. Nggih. Jibril niku pengen dadi umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iri kalih jenengan, Bu. Sing diireni apa? 7 perkara. Tamanna Jibril ayyakuna min bani Adam li sab'i khisalin. Jibril arep-arepe kepingin dadi wong di Bonroto. Pingin dadi wong Bonroto Jibril kuwi. Mung gawe kok malaikat. Ora iso tangeh ngangge lamun. Lah napa siji arep-arepe Jibril? 7 perkara mau as-shalawatil khamsi ma'al iman. Siji pengen meni Jibril kuwi dadi umate Kanjeng Nabi niku iso salat bareng karo imam alias ya bet meneh Pak ben salat ya alhamdulillah kok kon jamaah bareng abeh ra karuan. Lho tapi Allah kan ya maringi keistimewaan welas asih dateng jenengan setiap fi kulli khotwatin hasanatun jangkah sampeyan niku lho adoh diganjar niku Jibril pengen mila sing maune sing jamaahe gantek muga-muga kanthi peringatan Kanjeng Nabi, kanthi sababa Kanjeng Nabi saged istiqomah berjamaah. Ora usah ndengok sapa sing nang ngarep. Wis ngono wae, wis pokoke sapa sing nang ngarep ya kuwi imami wis bismillah melu. Ngoten. Niki setunggal. Kepingine napa? Dadi umate Kanjeng Nabi sing sregep jamaah. Sing nomor loro napa? Wa mujalasatil ulama. Kepengin Jibril ana kumpulan ngaten niki. Pengen teko, pengen seneng. Niki ya mesti dibarengi karo malaikat. Amin Allahumma. Amin. Malaikat sapa? Malaikat raqib karo atid. Raqib sing ngateti ngamal sing sae. Niki jenengan dipun catet mesti dibarengi. Tapi Jibril kan ra. Niki kepengin mergo apa to majalis itu ulama, mujalasat ulama awal lungguh karo para kiai. Mergo awake dhewe wis ora ngomani para nabi, yo sing dadi warisi nabi yaiku para ulama. Nggih. Lah niki pengin ngoten. Mergo napa iso ndadekno mbok menawa sing maune lali dadi eling mergo kumpul karo ulama. Paham ora paham? Ora butuh paham kok. Perintah Kanjeng Nabi sing penting utlubul ilma walau bisin. Golek ilmu senajan sampai ke negeri Cina. Lho kok sampai Cina? Kanjeng Nabi dhewe kok Cina? Wong Cina ki wong ranong Islam. Saiki wis ana. Lah piye? Niku perintahe kon golek ilmu ora kon paham. Memang mayyuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Wong kapan dikersakno apik dening Allah, wong ku gelem memahami ilmu agama. Ana pengajian mangkat dipahamno. Nggih, amin Allahumma.
Nggih menika napa? Ya datul marid. Tilik wong lara. Berat wong tilik wong lara saiki. Tilik wong lara kudu nggo dhuwit to. Nggih, mriki nggih ngoten. Lara meneh. Wehi. Sapa? Ya Allah. Jane ora kudu kok, Bu. Ora kudu. Sing lara ditilik ngono kadang-kadang wis ayeme ora karuan. Nggih napa nggih? Nek kadang-kadang awake dhewe iki lho. Awake dhewe mergo kenang nafsu kae mau. Digawani nafsu dening Allah, nek ora nggo dhuwit ora sida tilik. Jane kudu diguwak kaya ngene iki. Sementing ditiliki, wong kadang-kadang ditiliki dulure ora ge tontonan, kadang-kadang ora ngono. Sing lara kadang-kadang perasaane malah aku lara ge subhanallah. Lha niki aja. Alhamdulillah dulurku iso tilik, mbok menawa iso ndadekno ndongano iso ditilan waras. Iki Jibril seneng ora karo. Nek ana wong lara ditiliki. Aja ngenteni mati tok. Nah, iki. Mungkin ya. Bar wonten niku wa tasyiil janazah. Nek ana bar lara biasane apa? Mati. Nggih. Wong lara niku kula nek jenengan tilik wong lara niku diarem-aremi aja kok diwedeni yo. Wong lara kuwi to yo, nek ana urip yo nek ora waras yo mati yo. Ya malah sing lara iki langsung segaglak. Lara jantung tambah nemen kok. Iya, tambah parah. Malah nek ora waras ki to yo mati. Wingi ketong nggo kon keto yo mati. Ya, malah dikandak-kandakno. Ya. Niki memang yo dise wong lara di tengah-tengah. Nek ora waras yo mati. Mula dungane kapan iso waras diparingo saged istiqomah, kapan mau mati wis pancen dhisik sing dijaluk husnul khotimah. Daripada mati somben ora husnul khotimah, pilih ndi? Saiki. Ya pilih saiki husnul khotimah. Pas ngaji niki ana innalillah jenengan ana sing innalillah ya alhamdulillah. Sing mati alhamdulillah tapi tanggalin jenengan sing urip. Jenengan goyang gusu mati nih. Mula sing dijaluk niku mati gusu seneng. Ya, suwalike wong lahirake. Bu, tau nglairke ra? Tau ra? Dereng. Oh iya, ora tau. Gayane iki wong wedok iku cok untunge dikai nikmat lali, Pak. Wong wedok kuwi dikai nikmat lali, ora dikai nikmat lali. Pegang bayine. Aku sing tau ngrasake larane ra karuan. Nggih. Temenan nek ngedeng mengasek ora karuan wong wedok itu. Ning di alhamdulillah dikai nikmat dening Allah lali ke mau. Jadi bar bayi lali, akhirnya rasan-rasan meneh dadi meneh. Alhamdulillah sesuk rekoso meneh wis Pak aku kapok Pak sesuk jeneh Pak. Halah dibus. Sesuk metu meneh sing nomor 3. Meneh kaya kula ngeten iki. Gen duwe kok cowok tok iki jajal. Anak kula ne anake 3 cowok kabeh. Alhamdulillah. Durung anak cewek iki ya. Ayo Cik, coba lagi terus, Pak. Wah niki. Lagi gas terus gas pol kunan Kang. Nanti aku kok ngene. Los kok piye. Lah kene kan cah santri. Cah santri kan ngerti. Ngerti maksudnya piye? Ngerti selae. Udah ngerti selae ra. Umpama dina Senin. Sing ana Senin, Kamis, Jumat. Ya orang lah kebutuhane ora kuwi kok. Jupuk tanggale wae ra. Ngono ra. Nah niku. Alhamdulillah niki Bu. Dadi nek ana wong kok warak lara mesti arep-arep ora mati ya mari. Muga-muga sing do sami
sakit nyandang gerah muga-muga dipun paring ingkang saras bibarokati Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Niki terus kia mungkin sampai jam piro malah rampung aku ora bali yang ngono tidak omahe. Waduh. Nek ana mayit seneng diiringno. Ngiringke mayit niku memang ganjaran luwih akeh. Sampai Kanjeng Nabi dawuh ana rong kirot. Rong kirot niku apa? Wak gumin ukut niku ganjarane. Nek ngiringke mayit. Tapi sampai nang ida-ida ku ya sing rada welas, idak-idak mayit karo-karo yen mung suwe modilan saiki. Ya Allah. Saiki karepmu rawani petitang, pentinting gue saiki kuwapok kowe mudhar kowe. Ya Allah. Ning kon kuburan ki kon ngeling pati malah ngincim-ngincim kancane ra ya ana kok kaya ngono iki. Padahal jenengan nek abar kira minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Lah kok ono balangi lemah ke piye kae? Iki maksude ngono. Minha khalaqnakum artine sangka iki lho sampean ki biyen sangka lemah didadake dadi menungso bebusi kaya ngeten. Iku biyen sangka lemah. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum lan saiki mlebu ning jero lemah arep dibelet kon ibadah kok angele ra karuan ki lho ya disambat sesuk lan sesuk iki tak kapan meneh. Ayo arep mlebu ning lemah. Bar ngene iku ora cukup mlebu tok somben ditokno minha nukhrijukum taratan ukhra somben bakal metu alias somben ana sing yaumul ba'ats menungso iku bakal metu sangka kuburane lir kadya jamur tukul ana ing wektu rendeng. Urip maneh jenenge yaumul ba'ats. Nah niku nyilikke mula kon sing dadi iktibar nek ana wong mati niku cek ben awake tambah sregep ngibadahi. Dipun lajengaken nggih menika wasakil mai. Aweh omben ngaten iki. Niki sapa semoga iki alhamdulillah niki termasuk Jibril seneng aweh omben ngaten iki. Iki model ora ngerti nek kandhane iki jenenge sapa. Iki Jibril iki seneng nek ana wong nek ana paling ora nek ana tamu ora bayang pantes-pantese jarang-jarang putih. Lah niku termasuk Jibril ku seneng nek ana wong nyugati napa paringi jaya. Ora kudu kopi, ora kudu teh. Nah niki termasuk arep-arepe Jibril dadi umat Kanjeng Nabi seneng aweh unjukan. Niki iki muga-muga termasuk mimbadi termasuk syariat Kanjeng Nabi jenengan paring pasogatan niki amin Allahumma amin. Sedipun terasaken nggih menika napa niku jenenge welas dateng wong yatim nggih niki welas dateng wong yatim ana bocah yatim niku termasuk Jibril seneng kepengin melasi dateng apa dateng apa ikramil jar wal yatim mulyake tangga mulyake bocah yatim. Nah niki mereka dawuh Kanjeng Nabi dawuh ma'ala yu'minu ahadukum ngoten nggih mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarahu. Iki apik meneh wong kapan nikmat ora bakal duwe masalah. Iki dawuh Kanjeng Nabi sapa engko iman dhateng Kanjeng Allah lan malaikate lan rasule ya iku gelem mulyake tangga. Jibril seneng ngeten. Lah nggih ditangga kadang dipecohi.
padahal nek ana apa pun sambate karo sapa tangga niki kula lan bocah yatim niki pitu niki sing dipun senengi dening arep-arepe Jibril dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih boten sah dangu-dangu namung mekaten ingkang pokok kula kepengin urip sing kepenak kala wau siji nderek dhewe Kanjeng Nabi kudu nderoh kudu ngerti wong sing sak ngisore aja ngangak karo wong sing sandhu nggih niku sing telu terus meneh napa kudu arep-arepe Jibril tambah ngibadahi mergo awake selesai ora mungsungi arep bakal nusul datang para arwah ingkang sampun sumare alias badhe sowan wonten ngarsanipun Allah sing supaya mben kita pecah netepi husnul khotimah ngoten wis pokoke disyukuri bojo galak ya alhamdulillah nek ora galak tambah apa pengin sampean bojone galak apa pengin bojone setruk ora iso ngomong pilih galak ya galak ci alhamdulillah mulo ora nono pokoke ninggalake nikmate Allah ku ora iso ming wonge wae ora rumangsa nek digawe nikmat karo Gusti Allah bojo galake ora karuang tinggal lunga paling sampean coba line kalingan karo galake kaya mau alhamdulillah iku cek syukur kudune cek pokoke kudu ana syukure wae wis kudu nyukuri nikmate Gusti Allah apapun sih sithik kudu disyukuri mergo kapan ora gelem syukur nikmate Allah ora ridho qadhae Gusti Allah kon golek pangeran saliyane Gusti ora ono ora jadi nek dikai nikmat kon syukur nek dikai keblahen dikai cobaan dening Allah kon sing sobat nek ora gelem dikai nikmat ora syukur kaya kedadian iki mergo inna adzabi lasyadid kuwi ning donya niku burung sumben nek ana ditakokno dunya sing semono kae sampean wis mlebu kono sing dunyane akeh jigeri mergo diitung kabeh alhamdulillah nggih niku goro-goro niku Pak mula kudu disyukuri nah niki nggih mun nggih mboten sah kathah pun ngantuk yo ngantuk niku yo nikmat dinikmati nek sing ngantuk Bu mergo paling lumane wong ngantuk sampai sirahe dikake tanggane ngantuk teku ning gone kancane sintal ki yo ngantuk ngantuk kang iki yo moh tenang ngene aku dijeglut tembok tangi nikmat niku ngantuk ya nikmat di terakhir niku kita kenal kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sifatnya napa wa kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqan wa khuluqan Kanjeng Nabi niku manungsa sing luwih apik budi pekertine ya apik kedadeyane bagus sing bagus paling bagus niku Kanjeng Nabi mula diarani insanul kamil manungsa sing paling sempurna manusia yang paling sempurna bisa lagu Nabi Muhammad ya jadi Kanjeng Nabi niku ngoten siji niku paling sempurna Kanjeng Nabi mboten nate ihtilam perlu niki mergo lahir Kanjeng ngerti Kanjeng Nabi ora tau ngimpi metu mani Pak awit cilik nganti Joko nganti tua Kanjeng Nabi mboten nate sing jenenge ngimpi metu mani bayangke cewek kebon rata singgo bengi terbayang metu mani Kanjeng Nabi babar ora kaya sisih kuwi udah satu sundi bojo udah satu sapa ngimpi
sampean wajib aduh senajan toh ngimpi urung rapi kan. Alhamdulillah. Tapi tahu metu sih. Wajib adus. Ayo wajib adus. Ini kan Nabi rak tahu. Ini kan Nabi. Keistimewaan kan Nabi. Mula isan kamu. Loro kan Nabi ora tahu di Israil laler babar belas. Ora kaya dhewe jure pe dikroyo. Ya Allah, jenengan nate bayangke ngoten lho. Iki urip lho urung dadi batang, jadi kok laler. Ngono mencel ning tutuk sisan. Muluh sampai ono pepatah ya, man laisal adab kadzuban. Wong kok ora di sopan santun wilir kadya kaya nek ana cah nom-noman kok ora di sopan santun kuwi lah. Mula sing sopan ya Le. Sopan karo wong tuane apa meneh bakal mertuane. Duwe ra? Urung. Duwe yo tak dungake muga-muga ndang entuk. Wong duwe kudu sopan wis lah rasa. Ora di kendaraan ben sing penting sopan ditampa insyaallah. Dene ana mertua kok sing dipilih kendaraane ora sopan sithik sing penting sugih kuwi ora motor geblek kuwi. Malah sing sopan santune nggo picis kaya ngono. Tapi ora santri bloon lho ya. Aman. Ora sayo niki sopan santun. Ikan hamajin hamaj. Niki sifat Kanjeng Nabi. Terus meneh Kanjeng Nabi niku kapan? Napa teng wingking, ngerti teng wingking nggih? Pipis kalih nggih. Niku langsung ilang. Langsung ditelan bu. Niku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ora nono. Napa niki ayang-ayangane. Nggih, Kanjeng Nabi ora diayang-ayang. Kesorotan kaya ngeten iki. Blas ora nono ayang-ayangan Kanjeng Nabi. Keistimewaan. Ora nono wong kok iso gambar jeneng. Ono gambar malah biyen dadi masalah lho Kanjeng Nabi kok dibagal di gambarke kartun. Ora ngenyek. Wong sedangkan soen sinar apapun Kanjeng Nabi ora duwe ayang-ayang kok sampai iso gawe Kanjeng Nabi digawe kartun iki lak yo. Nauzubillah. Ki Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi meneh kapan lelenggahan ngeten iki paling dhuwur dhewe mesti pundake Kanjeng Nabi. Kanjeng paling dhuwur dhewe ra iso. Niku keistimewaan Kanjeng Nabi. Terus meneh Kanjeng Nabi niku awit cilik mpun sunat. Nggih, medal saking guwa garbaning ibu niku Kanjeng Nabi wis sunat. Ndawa iki ra didandake, ditereke ya. Nek Kanjeng Nabi sampun sunat niku Kanjeng Nabi. Niku keistimewaanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai qadamahu qabbalahumal ba'iru fazala masakahu minal mihani wan nawati. Dramaane Kanjeng Nabi iki awake dhewe iso nglampahi tengene Mbah Yai garwa kula badhe mbabaraken muga paringano gampil njaluk banyu. Kafir apa ora wong nyatane niki zaman biyen ora zaman biyen saiki ya ana unta Mekah kono kapan kekeselen mergo nyambut karo majikane unta niku unta iso golek idlamane Kanjeng Nabi kanggo tombo golek berkah niku dlaman sing berdinyak karo Kanjeng Nabi mau niku dilatih karo unta sehingga unta sing kesel iso ilang kesele sing berdigebuki majikane ilang lara. Mula saiki ana wong lara kadang-kadang disuwukno ning nggone Mbah Yai banyu. Ora kok banyu
iki sing bisa marekno ning Allah sing paring maring lantaran banyu menika. Amin Allahumma. Paham nggih? Ngoten aja mok dikafir Allah banyu percaya karo banyu. Ora percaya karo banyu. Biyen wae kaya ngono kedadiane ana unta sampai kelaran ngilati bekas delamane Kanjeng Nabi dipun paringi saras. Lho niki lho Kanjeng Nabi istimewa. Ana sing ora kena ditutno. Termasuk min khawaisil Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi duwe keistimewaan sing ora kena ora kena dilakoni karo umat. Sifat khususnya Kanjeng Nabi aja dinut. Siji, Kanjeng Nabi sifat khususnya nopone Kanjeng Nabi ora najis. Uyuhe jenengan najis, Kanjeng Nabi mboten najis. Bentoh syariate Kanjeng Nabi ngarani nek uyuh niku kepan perkara sing metu sangka dalan loro apa bentuke niku hukume najis dalam hukum fikih. Tapi kejaba ngene Kanjeng Nabi Muhammad niki sifat khususiyah. Kanjeng Nabi poso wisol ngebleng umat ora oleh poso sambung terus ora tau buka niku Kanjeng Nabi nglarang mboten pareng. Ning Kanjeng Nabi nglampahi piyambak niku jenenge sifat khususiyah. Garwa Kanjeng Nabi pirang-pirang iki khusus Mbah, aja jenengan golekne. Wong Kanjeng Nabi rek sampai kata lah umat ora oleh berarti monopoli ora. Memang iku sifat khususnya Kanjeng Nabi. Wong Kanjeng Nabi garwa niku ora ndurusi hawa nafsu, iku perintah Gusti Allah. Saudah lah saudah. Ini ana saudah. Wong ireng kok putih. Putih ya. Lah saudah Kanjeng Nabi ki ireng kok elek. Elek. Ning Kanjeng Nabi kok kersa garwa mergo perintah Gusti Allah. Biar saudah pisan. Garwa semono niku putrane kabeh medale saking Dewi Khadijah. Gene Kanjeng Nabi kok randhen putra lanang, iya kaprahe Nabi kuwi sing nerusake perjuangane anak lanang. Mula Kanjeng Nabi kagungan putra jalur kakung niku alit pun sedo. Mergo napa cek men ora diterusake anake putrane. Wong Kanjeng Nabi niku nabi akhiruz zaman. Niki mula Kanjeng Nabi putrane sing tasik niku kaputri Dewi Fatimah. Kalau sing pun disebutake Fatimah garwane Sayyidina Ali. Sayyidina Ali niku sinten? Purnaane Kanjeng Nabi. Ngoten padha-padha putrane Abdullah. Nggih, Sayyid Abdul putrane napa? Abdul Muthalib. Iku Abdullah termasuk Abu Thalib. Iku sifat khususiyah Kanjeng Nabi. Dibutuhkan di kula. Asrokolan Bu nggih, niki pun butuhkan di asrokolan saking kawula saestu. Anginipun kalau marak sowan boten sanes netepi dawuh mugi-mugi boten napa menika saking napa kekhilafan kesalahan kula tansah nyuwun samudra pangapunten nggih. Sing penting kalau wau kita pun mahabbah dhateng Rasulullah nderek memperingati lahir ibun Rasulullah. Ngoten nggih. Obido sing dimedalake saking Kanjeng Nabi kamiskil hitam kaya dene napa Kanjeng Nabi lir kadya kaya dene mutiara niku nek saking Kanjeng Nabi sing pun dipun delake aturake. Nek atur kula niku ature muji niku ora apa jambu bol liwat lele cangkem itu bol mule tapi muga-muga manfaate nggih. Amin Allahumma